Wijaya tansah ketinggal susah manahipun. Awit nyemurupi sang putrinipun Dyah Ayu Pusparini dereng kersa palakrama dipun lamar para priya, ananging boten wonten kang den pilih salah sawiji kewala. Pungkasane sang raja ngawontenaken sayembara kagem putrinipun. Putriku Dyah Ayu Pusparini, saka saking para priya kang wis nglamar sliramu, den apa ora ana kang mbok pilih salah sawiji. Saya dina yuswa Rama saya sepuh, pun Rama pengin ngerti anggonmu palakrama Cahayu. Nyuwun agung pangapunten, dinten menika kula tasih dereng kersa palakrama Rama. Yen pancen mengkono, pun Rama bakal ngenekake sayembara. Sapa kang bisa narik pusaka Garuda Yaksa lan Kyai Sekar